Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leh ngomong ki bulan balene ya nyuk. Ya Tek. Lehmu ngomong dibenerke jajal assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, puji syukur marang ngersanipun Gusti Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum. Asholatu wassalamu ala asrofil anbiya. Nganggo ambiya clok-clok. Ambiya. Padine we iri nek aku ganteng ta mulo lagi roku padha ngadangane. Alah ganteng apa foto awak cidok kok ganteng lho. Ane sing rasane awake dhewe mlaku rene. Monggo terus tak slidru. Gagane cilik-cilik. Kalian remukan niki Awake dhewe kan urung tau untuk MBG, Met. Iya zaman kae. Kan iki dagelan stunting kok ya, Met. Untumu kok ya. Ndonga sing bener. Kula dongake muga-muga sedaya ingkang rawuh mugi-mugi sugih Allahumma. Amin. Banter. Kuwi berarti menandakan donga kuwi simpel, jelas, penting. Mek sithik tok kuwi, Met. Jawa kuwi mau ya budaya kok. Jawa diarapke iki ya iso. Lah nek ndongake mesti sithik tok kok ya pantes kok. Lho, ndongane Jawa diarapke ya iso. napa nggih? Takon kok, Mek. Mek ndongane piye jajal mau? Jar coba. Muga-muga sedaya ingkang rawuh tak dongane sugih Allahumma. Amin. Ndongane ya aja sugih tok. Kula ndongake muga-muga warga mriki pinter nggih, Pak nggih. Oh, nggih arang-arang kok. Berarti rapatek butuh pinter. Butuh sugih. Butuhe pinter. Lah kuwi wis kabeh Memang ndongane piye? muga-muga sugih Allahumma. Amin. Bingung. Kula ndongane muga-muga pinter Allahumma. Pak, amin apa? Aku apa soy nyapa? Nek ora rabute nyapa. Ih, sing ora berpengalaman ngeten niki. Lah pripun? Wah, niki wong nek ora berpendidikan ya ngono ki, Mas. Piye? Kuncine wong urip iki kudu pinter. Mula ana tetembungan wong bodoh pangane wong pinter. Kowe nek ngandalke sugih, paling gak iki orangnya harus pinter dulu, Mas. Lah terus nek aku sugih, musuh wong pinter kenapa diapusi? Ya iya. Lho, aku sono los aku. Cah sugih kok. Diapusi. Sesuk jek pakai sugih. Aku los wong. Iki jenenge wong kocrot iki. Kowe ngerti ora? Gak. DPR, bupati, camat, lurah, presiden. Kayak wonge pinter ora? Yo, pinter. Lho ya ora pinter. Gak, kuwi kerja ta? Kerja. Aku ora butuh kok. Wong sugih nyapa kerja nang DPR dadi lurah. Aku los. Kowe nang omahku lah wis dhuwit ngono. Wong sugih kok. Lho iya persoalan duwe eketan. Dadi wong urip iku tisu atusan. Wong sugih apa walike. Alah iki anduk nang ngowe tak. Tapi kan nyuwun sewu, Mas. Kowe iki nek duwe anak mbok sekolahke apa ora? Iya. Sekolahke ki butuhe piye? Ayo ben ora piye-piye wis pokoke butuhe anakku ki kaya bocah-bocah liyane iswane kegiatan adus nganggo seragam masalah pinter karek kono ora tak paksa malah anakku sering tak peseni sekolah ya nggih Pak aja pinter-pinter Kowe iki wong tuwa kocok apa piye, Teman? ora tuaku ya ngono Ora tuamu kuwi. Ya, Lah nek kebanggaane wong sugih iki apa nyuwun sewu lho, Mas. Kowe bangun manfaate. Wong pinter insinyur kuwi iki mbangun masjid, mbangun jembatan ki mergo wong sing mok delok ki apike ning akeh eleke wong sing bobol ATM kae wong pinter apa wong sugih wong pinter kae nek goblok mesti kesetrum ndas hati-hati wong pinter ki ya kudu bener sing penting sugih nek sugih bermanfaat misale masjid kene urung dadi mergo aku sugih tak sumbang lho kuwi bermanfaat omahmu urung keramikan bojomu tak kerami Omahmu. apa iki jogane dikeramik kok Ya. bojoku mbok keramik. aku kebayang-bayang bojomu Mas bocah kae mangkok lho Pak ya Apa dalan iki rusak, Met? rusak mau aku sugih tak aspal Aspal. Aspal. lah aku lambe kene Upama tanggamu duwe gawe kok ora duwe ragat, berarti ragat wayangan. wayangan kok kurang ragat tak sumbang wayangan aku sing bayari Upama bengi iki bintang tamu aku sing bayar patu kirim. Upama duwe gawe ngene iki, kowe mergo wong sugih, yo sumbang. murah Kowe sugih lho, Met, janji. Kenapa? sugih kan si upomo
paling gak aku pinter. Bocah pinter sok nek gede dadi dokter. Ya ora. Oh, nek dokter pinter. Pinter. Lah nek pinter kok takok terus. Takok piye? Lah kuwi anggere teko preso. Loro apa, Pak? Lah nek ora rarene aku. Dokter urung tentu pinter. Iki penduduk capopo ta men. Lah saplang. Ngomongnya karo aku dipikir sih, ngomong dokter pinter. Dokter urung tentu pinter. Lah sik sulit kasih. Aku periksa anu darah tinggi. Aku pengen cek 650. Ini jane angsuran karo potensi darahmu. Tensi darah 650. Sing loro iki aku pokok. Lah nek loro aku lha kowe tau umum saiki tensi darah 650. Lah tonggo-tonggo padha titik aku ndak gak oleh. Wong karo tonggo apa nanti tensi titik ngono. Wis tak buka kabeh. Musuh masyarakat sing kocok nggih ngeten iki. 650. Lah kok aku periksa karo dokter ora ditenanane kok ditul-tul. Wah ndak apa-apa lu. Lu karepe piye? Wong kok terima ditul-tul, mbok wong yo ora kulaan mbok langsung diratani to. Ben iso soko keri. Ya sesuk dokter tak kandhanane tak omongane. Somben sesuk kowe iki tak kon kuwabe tapi tak kon nyai setrum ya Met ya. Mati. Alah ora terus ya kok Mat latihan ya Met ya. Tapi ra balik. Tak takut sih kan. Boleh balik. Tul. Alah, enggak apa-apa, Pak. Dikono ini masih ringan. Ringan. Cukup dirawat jalan. Loh, ini gitu. Senang aku tabrak truk. Dokter model ini namanya mendiskriminasi terhadap sapien. Pasien ngono maksudnya kowe dikon lho rawat jalan jare lah aku dirawat nang dalan yo nak kemeter nek bis puter liwat apa kak ya ampun met mane kancam yo do mau melu kowe met ini kancam yo to Mas ya mau kowe goblok nemen lho met lah yo maksudnya dirawat seneng kowe karo goblok piye to? Maksudnya dirawat jalan iki kowe iki ora entuk nginep. Lah aku nginep yo obat aku. Nek ora kenal dokter, kowe ketek keluarga dokter. Kita ini wangi kono. Lah aku keluarga yo pangkah nginep to. Pak ono Pak daripada aku tensiku melok 750 Pak. Ah, akeh-akeh apa piye? Maksudnya niku dirawat jalan iki Pak dirawat jalan iki. Ngene lho, Met. Pripun, Pak? Maksudnya dirawat jalan kuwi mau, ya kuwi mau dirawat karo mlaku. Lah apa saged nak nguntal pil masang infus piye? Ayo nanti mang tenang. Kalau pelaku mbok nenggon nek niate dadi dokter itu totalitas menyamakan sama kata semuanya pasien. Sama kata maksudnya dirawat iki kowe dirawat ning omahmu dhewe ngono lho, Met. Dirawat jalan. Dokter ya? Dokter tak baca ya. Anu. Cetok. Kowe jenenge mulane kuwi berpendidikan dan berprestasi kaya beliaunya panjenenganipun Mas Danang Rudi Purnomo Eskom. Tidak Eskom iki. Ngerti ya? Apa kuwi? Ya Magicom. Karo makan. Yo Sarjana komunikasi. ingkang garwa menika panjenenganipun Mbak Sinta Mailina sarjana pendidikan. Oh, padha. Padha sapa? Aku ya ki ya. SPJ. Apa ki? Sampun pedodel. Sarjana pendidikan. Oke, nih. Mula ditungake muga-muga panjenenganipun Mas Danang Rudi Purnomo kalian Mbak Sinta Mailina Nggih. anggenipun bebrayan agung bangun Balai Wisma enggal pun maringi golekan kencana sing isa tata jalma manungsa awujud bayi dengan program pemerintah 2 anak lebih baik Met. Lebih baik lagi 3. 2 3. kowe ora tau melok kabeh Met. Apa iki? Kabeh iki keluarga berencana mulane digalakke pemerintah wis ngandharke 2 anak lebih baik. Kuwi rak pemerintah. Aku survei langsung. Survei sapa? Terus kehidupan toh. Kehidupan tak survei. Ternyata paling penting itu 3.